dari tadi. Siap buat keluarga besar dari Semarang, boleh ditunggu kita goyang bareng di sini ya. Ayo Bu Hajanina di Antos Mangga channel udah buat Sanggaga. Goyang ini rasane wong nandang kangen. Arino wengi atiku rasane betul. Tansah kelingan kepingin nyawa sedelo wae wis emoh tenang. Citro janji tegane kowe ngapusi nganti spene suwe aku ngenteni. Nangis batinku grantes uripku telas kebas netes alo cendol dawet cendol dawet cendol dawet seger cendol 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 dawet seger piro 500-an agak pakai ketan jiro lupat 5 6 7 8 taki-taki di sini atuh jogetnya taki-taki nah mung ah di dia atuh tapi nggak hayang batur. Di sini cantik jogetnya, bawa uang nanti sawer aku karena aku lagi butuh banget gitu. Duduk lampi anyar sini jero lemariku nanging bojo anyar simbo pamir kini aku. Joget dong ya, tuh sok joget di bayi dirinya, oke joget. Aduh wangi mawar sita sawang nang mripatku nanging kowe lali larani wong koyo aku. Ning opo seneng aku yen mung gawe larku pamer bojo anyar ning ngarepku. Citro janji tegane kowe ngapusi kapayu atuh Bu Hajanina nganti spene suwene aku ngenteni. Nangis batinku grantes uripku nales kabas netes alo cendol dawet cendol dawet cendol dawet seger cendol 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 dawet seger piro 500-an terus gak pakai ketan jiro lupa 5 6 7 8 tak kita kita tak kita kita le duduk lambi anyar sine jero lemariku nanging bojo anyar simbo pamir kini aku. Aduh wangi mawar sita sawang mripatku nanging kowe lali larani wong koyo aku. Ning opo seneng aku yen mung gawe loroku pamir bojo anyar ning ngarepku. Ning opo seneng aku